jagat iku nganti masrahake Kang Putra Ontang-Anting supaya saben wong kang pracaya marang panjenengane aja nganti nemu karusaan nanging duwe nono urip langgeng. Menika nyethakaken Mbah Gusti tresnani jagat kalebet tresnani Mbah Karya. Supados napa boten nemu karusaan nanging duweni urip langgeng. Tegesipun Gusti ngersakaken Mbah Karya sakniki tentrem, benjang salami-laminipun nggih tentrem. Mila Mbah Karya pitados to kalih Gusti Yesus. Pitados to Mbah? Pitados. Puji Gusti, mila monggo pun tampi roti tuwin anggur menika tandha Gusti tresnani Mbah Karya. Gusti ugi kersa milujengaken Mbah Karya. Amin. Bujana suci menika pranatanipun Gusti Yesus piyambak supados kita tansah emut pangurbananipun. Roti menika pralambang sariranipun Gusti, monggo dipun tampi dipun dhahar kanthi pitados Mbah Karya dipun tresnani Gusti Yesus ugi dipun wilujengaken Gusti Yesus. Dipun dhahar monggo. Pratandha patunggilan kita kalian rahipun Gusti Yesus. Monggo dipun tampi, dipun unjuk kanthi pitados Mbah Karya dipun tresnani lan dipun wilujengaken Gusti Yesus. Raosipun Mbah. Raosipun. Raos sekeca tetapi menapa nggih. Raos enteng Baik puji Gusti nggih. Remen nggih? Nggih. Nggih puji Gusti sakmenika. Monggo sakmenika Mbah kita badhe nyadong berkahipun Gusti Yesus ing pandonga. Nggih. Kula dherekaken. Nyuwun didongake napa? Nyuwun napa kalih Gusti Yesus? Nggih, sedaya kepitahan gesang. Lalu boten kula pitados menawi boten saged sareng tumuginipun naik panyuwunan kula menika mugi-mugi tansah dipun tampi dipun simpen wonten papan ingkang gampil kalau dipun tresnani. Nggih. Nggih. Monggo kula dherekaken. Nggo ndedonga kula dherekaken. Gusti Yesus kawula ngaturaken panuwun abdi paduka Mbah Karya sampun nampeni bujana suci paduka. Mugi paduka lestantunaken satemah kawula ngraosaken tentrem sakmenika dumugi laminipun kawula nyuwun paduka maringaken sedaya ingkang prayogi lan pinanggih wilujeng binerkahana kawula lan ugi brayat kawula mugi tansah pinanggih cekap
rukun rukun lan lan ayem tentrem ayem tentrem tinebihna ena saking saking sedaya sedaya bilai lan lan panggoda pandonga rencana rencana sawetahipun awetahipun kawula pasrah sumendhe pasrah sumendhe wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kawula sampun ndedonga lan ngaturaken panuwun syukur. Amin. Nggih, sampun. Nggih, sampun peladosan Bojono menika entah panjenengan Marep Bapak keparing tindak rawuh dhateng griya kula. Mugi-mugi Gusti menakani menapa ingkang kula suwun supados boten-boten kekirangan tunggal menapa. Nggih. Nggih. Nggih.